Kelur ketemu lagi channel Wawan Sembrul lagi di desa Gadu Kabumi, proses nata kereneng jenenge tak konen iki ben ngerti wong-wong nata kereneng ini set iya ben ngerti bocah-bocah wis dheweani aku sok apa nih kondangan jam 3 kondangane bro kamu prosese beda kondangan sih lah iya beda kondangan lagi bentor ini proses lur matane ngene ditata set dewan iki prosesnya ada karena iya nata ngono prosesnya jis digeden lur dadi tombok tak ora kena ana sing elek isore elek iki wis kena jos video lah ben reti nek desa jenenge medio nata kereneng nonton ini ben rada penasaran iki sini dadi meneh set ya Fernandes set wah mantap bola kereneng prosesnya ini lur berarti lu lebah jadi proses membuat kereneng oke apa nek dilah kenapa nek di ambil lur dadi wis dadi 1 2 3 4 5 6 7 8 wis dadi 8 lur ayai jos lokasi di desa Gadu Kecamatan Gunung Kalur lokasine sangat sadu dan asri mamah asri kabeh mbae jis Oke, terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Wawan Sembrul. Mantap.